Aku ngerti kabeh opo sing kok karepake. Ento satenane Kakak Ulung kepengin dadi wong kang sekti. Bebasan ditumbak lakak-lakak bedil pecicing. Ning kabeh iki mau ana syarat lan saranane. Amrih Kakak Ulung bisa dadi wong kang sekti mahambara. Hei Kakak Ulung, nek pancen kowe kepengin dadi wong kang sekti, kowe kudu bisa golek perawan-perawan kenuke 44. Ento esuk perawan kengake 44 niku kok seneng rampung kok seneng. Kudu kok pateni. Ketikan guatus jamas kawan kowe Kakak Ulung. Cukup semono Kakak Ulung.
kandamu sakmenaning kaget sajroning atiku dene ngopo kowe jugarte kawan opo Ibu Kusmeti istirahat akan puluh kilo. Rekening aku Kusmeti cakep akan puluh kilo. Aku selingkuh wasit kan pemilik. Banjur apa wangsite kuwi, Kakang? Kuning wangsit kaya aku bisa dadi wong sing sepi. Wong sing jatuh. Kabeh kuwi ana syarat-syarat. Yo Mas ana bae kok syarat-syarat. Banjur syaratnya apa, Kakang? Aku golek lawan sing akeh 44. Lawan 44 kae. Apa kek, Kakang? Tak senengi, ampun tak senengi. Pateni kegiatan ngatus jamas. Loh, kok kaya ngono lho, Kakang? Kaget. Ya mesti wae kaget lho. Kulo kanthi kuwi Apa, Kakang? ning gua mayit kan diganti. Aku ora yo kowe. Kok menawa kowe bocah wadon kang sepisan. Tak senengi ampun tak senengi. Pateni. Aja kaya ngono kok dhisik kok Kakang gadawu. Aku iki ra yo kaya ngono dhewe. Yo. Padha-padha marang karo ibu mayit ra yo to. Sampe dojone aku liyane aku ra yo ono lho, Kakang. Iya. Nanging aku kudu rasani kawani tanune dhisik. Ojo aku lho, Kakang, aku mau. Ojo aku yo, Kakang. Ojo aku. Iya. Mau. Ojo kaya ngono karo ngono karo aku lho, Kakang. Ya, ora. Kowe arep sopo? Kowe arep bela diri. Sing mau pondok inget lho. Seswara ing gua mayit iki kapan sing kowe aku apa dulu. Senajan sing kali kamu iki sampeyan aku ora wedi karo sampeyan, Kakang. Aku Sampeyan kudu bisa mati saka tanganku. Yen sampeyan arep mati aku sampeyan kudu mati dhisik saka tanganku. yen pancen ngono sing ati kekarepku maju kowe.
Bojoku ki wis bagus untuk kowe. Nek kasih sampeyan opo? Dheweke tak tinggal ki mergo aku kendanan karo kowe. Aku kendanan karo kowe mergo aku sepengin duweni Aji Jaya Kawijaya. Kowe luwes tinimbang nek bojoku. Ora percaya sampe terbomo. Coba. Dadak lho. Mumpung kabeh adikku ki durung kalian. Aku ra kene. Ning papan kene si ono cokon lho bocah wadon. Kowe gak semikir. Semikir. Hei! Enake metu sepisan kene. Apa? Aduh. Tak tahu sih. Seprawan. Seprawan. Ngerti ana yo. Ete Sawetri. Lagi wae aku semeti. Srone semeti aku nampa maksikan kuwi. Kakak kula bisa dadi wong sing sepi. Piye tobat piye tanding. Sarono oleh kawan sing akeh makan lupaman. Makan lupaman kae tasune rambung tersendiri. Apa ini gede dua bersama. Aku ngerti. Sekarang iki duweni Aji Jaya Kawijaya yang duweni ilmu kang luwih. Yo, Kabeh kuwi bakal bisa lakon. apa? Pokoknya aku bakal paring sampeyan dua ati. Nek kudune yo ngene. Rikala semono ora kawan kowe iki kecil. Mula saka kuwi aku ra kepengin yen kowe ninggal kawan aku dadak dulu. Hari ini sekolah ibu main. Aku arep nagih janji sampun benda-benda. Yen aku tumekane dua wayang kowe aku terima lagi iki dadak dulu. Jaluk nak ladeni. Yo. Gagak ulung. Aku ki seprene sing tak pikir ki ning siji. Apa? Besok kapan aku bisa kelonan karo kowe gagak ulung. Apa? Ete Sawetri. Piye? Nanti jempol cacat. Kowe ora bakal lakon. Kuwi kan cacat puluh.